Nah, mulane umat Kanjeng Nabi zaman swargane tetep dhuwur. Mergo nak entuk Lailatul Qadar niku. Entuk Lailatul Qadar pokoke anggere poso ya entuk, pokoke anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayangno golek srengenge sing ora panas. Wah, aneh-aneh. Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere mangko Ramadan iman ora ihtisaban entuk Lailatul Qadar. Cuma alamate iku ana ngene. Lah alamat ora kudu roh. Kok malah mbok goleki. Dadi angger sego kuwi wis rasane sego, cuma alamate sego apik ku sing ngene. Ya wis angger kowe wis mangan ya wis kok goleki alamat. Goleki menane wong kadang kok lha apa golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lah Lailatul Qadar kok ana alamate, tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk golek alamat, nek tepak ya roh nek ora ya wis ra apa-apa pokoke entuk. Lho ya alamate kan wis kliwat kan ning gone hadis iki. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat to, Bro. Lho iya kan wis kliwat kan? Lah nek misale kowe roh tok tapi ora entuk. Ya tok entuk ora roh kan? Aneh-aneh. Kulo mboten nate lho. Kulo sering takok ndang, Gus nate entuk Lailatul Qadar. Levelku ora takok ngene iku. Amatir ya. Lu ngalamate kliwat, lu nggih seneng hadis ku alamate kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke sobihataha srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Dadi tidak maksudnya Nabi ngeten angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam mau bikol bin salim ya dianggep untuk Lailatul Qadar. Lane dawuh Sidina Utsman malah gampang meneh. Wong sing salat isya jamaah iku padha karo qiyam sewengi. Ora usah salat tahajud, ora usah witir, wong ngrisake jamaah wis padha karo iku. Al-Fatihah. Yes, dereng ngaos utamanipun Matihai sedanten masaya kajen sedanten ya, termasuk guru-gurune saking sarang atau yang lain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten gitu, terus jenengan ampun dadi khawarid. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai apa? Wahyu, sebagai apa? Kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak. Ya iman tapi gak faham. Nak kepengen faham, ya ibu iman. Niku ruwet niku, ruwet niku. Niku kata sangat. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ngeten nggih, contoh paling gampang. Niki kula waca nggih, terus niki ben jenengan gak dadi khawarit. Kula waca Arabe mengke kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Terus napa? Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Manane dimbara walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu teng qauluhu mahjuran. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzur fihi ja'a yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjuran. Iqdi baini wa bainah. Tetes ngeten nggih. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain dan dawuh ini pasti benar, saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana, saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalamullah, tidak menganggap itu sebagai apa? Kalamullah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ya tidak mengamalkan, itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate. Misalnya ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan.
Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong ngoten. Wong Islam ku mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten niku. Nah itu kan dia ngerti nak itu salah cara Quran. Qulil mu'minina yaghuddu min absorihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yahfadzu furujahum dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya didelok wis sama Islami suwi wis jenggoten wis macam-macam ati sepuro. Apa meneh sing istidhar melarat koyo rugen sepuro wis melarat iku kafaro iki melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim rawani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Lah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aqlihimus sukhat. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah itu biasanya orang alim ndak punya nyali karena ndak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia ndak berhak punya SK atau apa gubarno doli. Gampang wali kota kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas bubarro. Matok wali kotane gawe SK nganggo pamong praja iso bubarro. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso bubarro Sutioso, teng doli sing iso bubarro wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Nah, misal, mboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Ah itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok ubarodoli ki ya keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar. Karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok. Misalnya, kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rum, Pak Rumanto, kalau nanti cerita, Mas Rum, sebagai pondok ora usah tenanan, pokoknya ngaji, sholat semadep mulon, sebagai umumnya pondok. Orang usah ngasih lo santri alim nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa rapati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, model hafite nganti lanya, rak dilombakno menang, laris itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tahu maling, ya nahi mungkare wis kadung tahu maling. Bubaro ning doli wis kadung tahu zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso bandiris alat kelamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wong wedok sok men dicubles iku iku bagiane rugen aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekeki penjelasan. Nah itu kula baleni malih.
Bahkan di antara akidah ahli sunnah. Ini rungokno tenan. Sampean boleh ndak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampean. Kuwi iki nasib pangeran. Intajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilike disepuro. Misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan delok wong wedok, ya ditulis mbek Allah. Mripate Ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil ditulis terus pengiran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat disepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misale sampean guweting mbek tangga, penggaweane ngrasani iku dosa. Tapi iso disepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Jika kamu jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum sayiatikum. Wes wong zuhud-zuhud ra percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik disepuro. Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalahnya sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane rohane cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku mulane jare Fathul Mu'in nak nakrifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan. Maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, ndelok wong wedok iku padha, melarat sugih padha. Aneh masalah. Ndelok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngagul dunyane padha. Nah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham nggih? Ya kene rungokno, syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedene ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten ya pasir cilik-cilik niku. Niku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gunung. Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis kaya gambar dinosaurus, gambar mobil tanker te apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis dadi gambar gede. Mumpun ngebeki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Nah, berarti akeh bercake kan? Ya mulane takrif taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Iku disebut walam yusirru ala ma fa'al. Mboten napa ndlurung. Mboten napa ndlurung. Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giyet ngepol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sampai tak ceritani ini, mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, salatnya khusyuk ra karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istighlal. Istighlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita.
di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Apik wong kafir. Kodekne kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan iki apik. Darani kita iku Islam. Wong Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir itu. Iki apik Khawarij to. Mulane bener Sayyidina Ali kena apa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lah ngono kok ora iso lho paham ya. Lho boten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir, wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir jare Rukin lho. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik wong kafir. Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih Bukhari Muslim sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij yamrukuna minaddin muruqas sahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam koyok keluare anak panah saka napa busur, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lu wong kafir ke atas yang masuk Islam, perkara ini tertarik be ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik be kiai, mung dihukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Ono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajuk. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham nggih, mulane sampean iku kudu musuh ben seru, urip iku ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan dia sing ringan-ringan, selain nenengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tangga, terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham nggih. Nek ora cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng ngoten nggih, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepak anu nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram, tapi rasa daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kabaira matun hauna anhu nukaffir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gedhe, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gedhe ku sing cilik diilangi. Wa bistina bin lil kabair tufaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling catatane sing cilik. Lah iya to kan misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi napa? Besar. Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatakan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu kita lil Khawarij, ya babu kita lil Khawarij. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar ngendikane Sayyidina Umar wa kana yarahum syirara khalqillah. Ini dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara.
Ngoten niku terus dihukumi wong kafir alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan bukan di penjara. Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu ora kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu enggak efektif, enggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang enggak motong tangan, ya kita bilang pira-pira malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe mau ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Mulane ada orang ini cerita nggih tenggene kitab Hayatus Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As. Makanya masjid tertua di Mesir ini masjid napa? Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darani kira Al-Qibti napa? Al-Qibti. Mulane Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darani Egypt maknane napa? Qibti. Aniku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan yang Umar, akhirnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran min awali hatta akhirih? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan? Lo enggak tuh. Ya misalnya kados ruhin ngeten iki perintah haji dene Gus mboten Gusti nek bangsa kaji barat mboten derek-derek ngono. Wong melarat tuh paling melanggar perintah pangeran, kaji ora, zakat ora ayo misalnya. Padahal yo kaji perintah pangeran, zakat perintah pangeran. Lah kowe ora iso bantah kula ngeten. Oh nak kaji kan manis tato ailai sabila, lah zakat ora ono manis tato ailai hasabila. Zakat ono aturan wa atu zakat manis tato ilaiha sabila. Ora ono pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji tah ono syarat. Akeh jihad ngalahno wong kafir, wong larat ra iso nglakoni. Apa meneh wa'idulahum mastata'tum min quwwati wa mir ribatil khaili turhibuna bihi aduwallah. Wong Islam kudu kuat, saking kuwate nganti menggentarkan musuhe pangeran. Ayo. Wong melarat sing kukar-kukur iso nggetaro musuhe pangeran. Ora iso. Ayo. Mulane bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar ku api-api sahabat, tapi ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan Abu Bakar, ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lega Nabi. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukat iku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukat. Dadi dekne kuwi sakne mangan untuk hadiah nak gelut menang terus untuk napa hadiah. Menangan nak gelut. Woe dekne senengane nantang gelut tak menang kudu untuk Nobel untuk hadiah. Iku Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim ku nak di santri preman rada seneng perkarane iku nak di Islami Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman wedi wong kafir, wah ngadepi preman musuhi iki. Mulane kunane kuno anggere wong alim mesti disenengi preman, kira ora usah kaget. Akhirnya donga Nabi, Allahumma a'izzal Islam bi Umar. Muga-muga Islam iki mulya mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ngoten paham? Ada sesuatu yang sekali Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam nggih wong kafir biasa ae. Tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dongane Nabi didongakno Nabi nak mboten lepat dinten Kamis. Sing ngrungokno niku Abdullah bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi donga. Ketemu Umar, marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo Umar, aku krungu Rasulullah ndongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati paham luka mlaku ngoten Ustaz. Wonten nang dekne akhire Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi.
di rumahnya Zaid bin Arqam. Omai Arqam lah, Banil Arqam. Nah, pertama Umar Islam protes, ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul kok, yang benar kok sembunyi-sembunyi. Ya Umar, saya menakutkan kamu, tidak usah takut ya Rasulullah. Saya ini Umar. Tenan. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam mbek Abu Bakar mbek Sayyid Hamzah timbarno mbek Umar tinggal metu. Marani Abu Jahal pertama ditotok omah. Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini? Nggak tahu. Saya Umar sudah masuk Islam, kira macam-macam mbek Rasulullah tak bacok. Wes marani Abu Lahab, marani kabeh. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Loh, dadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusyuk kok Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Preman ra iso. Yes ngono, artinya wong saleh sundul langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Itu tadi, misalnya kue ulama, misalnya saya ulama, paling iso darani zina iku elek tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong roh kabeh sing barodoli iku wali kota sinten Risma nggih. Nah, sing membubaro Keramat Tungkak riyen zaman Sutioso. Keramat Tungkak dibubaro nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian mau kaya Ruhin cerita wong Cina ben dicu bersih ngono-ngono tok. Ora iso Ruhin gawe SK. SK tanda tangane Ruhin. Doli apa bubar. Dianggap wong edan sing percaya ku sapa? Lah iki cerita. Lah wong ninggal Al-Qur'an iku ana sing gak peduli blas nganggep Qur'an gak wahyu iku wong kafir. Nah wong Islam senajan to ninggal Al-Qur'an iku dekne iman cuma ra iso nglakoni. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki dawuh Imam Sawi wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah klirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate man itu siapa saja dilebokno wong Islam. Akhire wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong Khawarij dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij. Mulane kula nganti mati ya akan ngomong ini terus. Mulane bapak ana santri khusyuk mangkali ra karuan. Jare bapak kula nu di guru kali, bapak mbek Mbah Mun. Mbah Mun ambek santri khusyuk iku kuting. Jo khusyuk jong Khawarij ngono. Perkarane anggere wong khusyuk mesti semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang iku gowedenge pol mbek wong utang. Wong mondok kok amen salate ora tau kodok mbek wong kodok gedhinge ra karuan. Padahal jare santri sing kodok nglakoni ilmune jare. Jare nglakoni napa? Ilmune, praktekno ilmu jare. Jadi praktekno ilmu. Sampeyan tak dudono kasus-kasus Khawarij ya. Iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nak ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam iku dalam rapat iku jek diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapate kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Jek apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk napa? Islam. Tak warai iki sampean supaya ora dadi Khawarij ngeten tak warai. Wong Khawarij itu ukunane kuno pun enten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca iki mboten dadi komunitas. Dadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat lah, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar Nabi 313 wong kafir 1000. Nggih ahli Badrin pinten 313 wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000 wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang nopo kafir. Perang Hunain ku aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir. Malah kalah. Jadi pangeran nabi kekasih iku salah sithik wis salah. Perkarane wong Islam ketika jumlahe akeh timbang wong kafir jare wong Islam lan nughlabal yauma min qillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000 wong kafire mok 3.000. Pokoke akeh wong Islam.
Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'au wa daqas 'alaikumul ardu bima rahubat summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Lan kula nu nate debat mbek seorang kiai. Gus kula tak tangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah. Aku tak muni tak jawab cangkem kula ya elek. Jarine sih mergo melanggar perintah Nabi ning dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Lah kok akhirnya menang, Gus? Ya jarine ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono, pokoke jarine ngono ya ngono. Iki hukum kok muni jarine. Lah kok ya jare-jarine ya. Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye ora pernah tahu, tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalano wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat nggih? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu kok perang Uhud disepuro kabeh mbek pangeran. Ya dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Bener. Kiai ini tangklek. Lho Gus wong karuan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener. Oh ya salah wong melanggar Nabi. Kowe iku khawarit temen. Nek ora tobat tak kandakno Nabi kowe iku khawarit temen. Wong kowe ora kenal Nabi ya mendingan. Kok saged Gus? Sak salah-salahe wong Islam ku mau melayu ora anut panduane Nabi. Wong kafir luwih salah iku kafire iku. Kok lucu kowe iso nyalahno wong Islam kok ora iso nyalahno wong kafir. Mulane akhirnya diparingi menang. Sak salah-salahe wong Islam iku ya mau melayu kok gunung ora sesuai perintah Nabi. Lah wong kafir salah ya apa? Kafire iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno pangeran mergo ujub jomblahake. Akhirnya diparingi menang piye wae sak salah-salahe wong Islam cek salah. Wong kafir. Paham ya? Paham ya maksudnya? Mulane kok terjebak. Lah kenapa wong khawarit kok luwe salah meneh wong apa wae jek darane Islam kok dene darani. Mulane dawuh Ibnu Umar ketika ketemu khawarit ini tak ceritani cerita-cerita khawarit niki sing teng Bukhari kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang khawarit datang. Takok. Wonge alim khawarit saged ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya 3 hal. Harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak aja. Tidak aja. Wah, berarti dia munafik. Munafine perang ora melok napa? Perang. Terus apakah dia lari pas perang Uhud? Ya, dia termasuk orang yang ikut lari. Wah, berarti ora bener. Wong mlayu kok perang itu dosa napa? Gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok melayu? Yo. Bareng wonge khawarit ape mire jare Umar. Ya Ahmad, nanya Ahmad iki wis bintu sing buanget. Ahmad, bintu ya rene. Bintu sing sandure bintu itu wong Arab nak derene Ahmad. Perang Badar iku tak kandhani. Utsman ku mantune Kanjeng Nabi, ndek garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Dadi sing ra mulai perang Kanjeng Nabi aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Ngerti blok kowe? Mampun. Mulane pas perang Badar menang Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok perang. Ora kok tahalluf koyo munafik. Lah soal Utsman maju ning perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah iku pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham nggih? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an inna mastazallahumus syaitanu bi ba'di ma walaqad afawa. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salahe, tapi Allah wis nyepuro. Walaqad tuh redaksine Quran lam ku lit taukid, qad ya lit taukid. Allah wis bener-bener. Lha wong Allah wis ngumumno ning Quran di sepuro kok kowe gak nyepuro. Iku wong khawarit dadi pangeran sing ngumumno di sepuro wae dekne karepe ora trimo. Wong eleke kok ngono. Wong kok eleke ngono iku wong khawarit. Nah, kenapa orang khawarit begitu? Ya pancen uteke wis elek.
Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij tapi mboten dereng komunitas. Nabi niku kan ya nabi nggih, nabi ku di nubuwah. Ane nak ulama kok gak di nubuwah ya rapati warasatul anbiya. Ulama iku kudu di nubuwah. Kewarise nabi ku ulama. Sing waras maksudnya, sing waras. Ngeten dados perang Hunain pokoke walhasil akhirnya menang. Ki wau logikane sak keliru-kelirune wong Islam ku cek keliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Dan Nabi ku lucu. Mirbas, Bangren Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sofyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal malah bingung. Pokoke wong kafir-kafir anyaran niku masuk Islam. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta. Ghanimah dikasih ghanimah 100 unta. Sahabat Ansor yang bela-belai Nabi mulai diboyong ke Mekah, teng Yasrib, teng Madinah, ora dikei apa-apa. Ya Nabi ya gitu, santai saja Nabi. Mengko wong Islam anyaran-anyaran dikei akeh. Sing Islam sing kuawak-kawak, sing wis permanen dimbaro ben. Padahal ya kere, mereka ya kere sing Islam. Akhire faja'a rajulun sasiru ra'si wa irul anan kasalihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok terus jenggoten nggih mboten temen terano kasulihya. Mendeliki Kanjeng Nabi muni ikdil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah Nabi kadang yang metu aneh, sing bener ra dibagi, sing Islam anyar rapati bener dibagi ya. Mergo niki nubuwah. Ya jawabe Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahlil ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala tak manuni. Nak aku adil ning dunya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Dadi aku iki wa ana aminu man fis sama. Wong ning langite percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak rata. Nabi cek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islame anyaran, nak ra tak servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal muallafati qulubuhum. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokok imane wis tak pasrahno atine, dekne iman mbek aku ora krana untuk servis, wis pancen iman dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mire, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur, ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi mboten apa adil. Umar wis pokoke pikirane ku mateni hobi. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasanya lebih khusyuk timbang puasa kamu. Tapi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajiruhum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane salat, senengane poso, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nak ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir dia kesalahan permanen kafir. Mana kalau eling ada seorang kiai ini ku kuwet ngepol mbek Gus Dur. Kuwet ngepol. Ngrasani ning kiai alim dirasani meh kalih jam. Iki ini sing alim mentel mau. Terakhir dawuh ngaten sing kiai alim. Jenengan nate ngrasani pendeta ngantos kalih jam. Mboten nate yai. Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendeta mboten pinter. Jadi kita ini sering begitu, ngrasani padha Islami, padha dulure wis semangate ra karuan. Tapi nak ngrasani wong liya mboten napa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Lalu ulama zaman akhir kak, niku do mendel. Mendel artinya ya mendel mau guyon. Kados bapak riyen serane nggih guyon. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis. Kowe nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kowe nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih ngukumi kita
Islam. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai dawe Ibnu Umar kena nuruti wong Khawarij, dawe Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saiki tak bedhek ya ana wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bariku 1 menit dipandu kiai nglafatno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sora mukminan apa sora kafiran? Sora mukminan. Sak kalimat pisan 70 tahun dekne kafir. Terakhir nglafatno la ilaha illallah dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin tahlilan ya la ilaha illallah. Bar salat muni la ilaha illallah dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ana gunane kan cara Farid. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik sing lafadzno dihukumi. Lha teko kuwalik-walik ngono iku piye asal usule iku? Lho ya saiki sampean logika to nganggo akal paham iki. Ana wong kafir 80 tahun. Dadine masuk Islam mergo nglafadzno apa? La ilaha illallah. Islam mulai cilik bar salat yo muni la ilaha illallah, kok sithik-sithik la ilaha dihukumi. Lha terus gunane la ilaha illallah iku apa kanggo Islam? Gak ono gunane kan di depan wong Khawarij. Mulane runtuh kabeh dawuhe Nabi kan nuruti wong Khawarij, dawuhe Nabi ku runtuh. Ya runtuh kabeh kan. Mok krana kecewa. Ibnu Umar itu dijak merangi Hajjat. Riyen Ibnu Umar menangi sinten Hajjat. Yusuf bin Hajjat. Napa Hajjat bin Yusuf ya? Jadi Hajjat bin Yusuf niku terus kalau baleni malih Ibnu Umar itu menangi rungokno nggih ben sampean ngerti betapa Khawarij itu bahaya. Ibnu Umar kan zaman Nabi wafat itu sekitar umur 18 tahun. Pokoknya pas perang Uhud itu, pas perang Badar itu dekne umur 14 tahun. Nah, sekira usah mikir ngono, tapi tak dudono ben sampean ngerti betapa detailnya ulama, ora mbok antem kromo koyo kowe. Ibnu Umar niku pas pamit badhe derek perang Badar itu umur 14 tahun. Ambek Nabi mboten pareng mergo rong balik. Pas perang Uhud sudah boleh ikut karena sudah 15 tahun lebih. Berarti kalau Nabi wafat itu beliau sekitar kisaran umur 18-19 tahun. Makanya beliau itu menangi Kanjeng Nabi detail, tapi ya menangi fitnah detail. Walhasil beliau itu hidup, Abu Bakar khalifah 4 tahun menangi, Abai dadi khalifah pinten 12 tahun dia menangi, Utsman menangi, Ali menangi. Terus kepemimpinan Abdullah bin Zubair menangi. Jadi walhasil ketika Sayyidina Ali kalah secara politik, dinasti Islam pindah teng Syria, dipimpin Muawiyah, dipimpin sinten? Muawiyah. Kalau wale cerita Muawiyah di andalan panglima jenenge Hajjat bin Yusuf. Lah Abdullah bin Zubair ponakane Aisyah. Di Abdullah bin Zubair ku abahe iku minal asra al-mubasysyirina bil jannah. Ini Zubair bin Awam. Nggih abahe sinten? Zubair bin Awam. Ben sampean roh sejarah ben ra dadi Khawarij. Ibuke Abdul bin Zubair Asma binti Abi Bakar. Sinten? Asma binti Abi Bakar. Berarti Abdul bin Zubair ponakane sinten? Aisyah. Mergo ibuke dekne iku mbak Yune sinten? Aisyah. Abae minal asroh al-mubasysyirina bil jannah. Zubair bin sinten? Awam. Abdul bin Zubair gak seneng mbek Yazid, mbek Muawiyah. Mulane dekne moh beat. Walhasil dekne memproklamirkan diri sebagai gubernur Mekah. Ya sudah. Akhirnya walhasil direvolusi, digugat macam-macam karena dia enggak mau tunduk mbek Muawiyah. Walhasil dipateni mbek panglima jenenge Hajjat bin Yusuf. Pas dene salat ngarepe Ka'bah dimanjanik semacam rudal terus sanik manjanik ku bola-bola besar sing dilemparno ketepil riyen manjanik wae bahasa Arab. Niku walhasil beliau dipanah kapundhut pas ning ngarepe napa? Ka'bah. Lane elek-elek wong Hajjat wong Arab nak darani, raimu koyo Hajjat iku elek-elek wong. Mergo wong kafir ra wani mateni wong ning ngarepe Ka'bah. Hajjat wani mateni wong ning ngarepe napa? Ka'bah. Mulane elek-elek wong ku cara napa? Hajjat. Ewa semanten Ibnu Umar. Ibnu Umar diprovokasi sama orang-orang. Hal tu bayi. Mbok yo kowe iku melok biat, cek melok Abdul bin Zubair apa melok Muawiyah tapi sing jelas. Nek ora ngono kita angkat senjata. Terus jawab Ibnu Umar jawab ora aja. Lho iki dawuhe pangeran wong kudu wajib jihad, wajib itu fillah haqq jihadi. Jadi Ibnu Umar maknane jihad kowe ora aku timbang kowe. Didalili meneh waqatiluhum hatta la takuna fitnah. Wong kudu perang nganti fitnah iku ilang.
Iya, aku maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Pokoke tiap wong ngomong Khawarij ngomong maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Suwe-suwe Ibnu Umar terus memberi penjelasan. Dhisik aku iku Islam mbek Kanjeng Nabi, mbek abahku, mbek kanca-kanca sahabat. Iku fakana rajul yuftanu fi dini. Dhisik jenenge fitnah iku ya wong gara-gara Islam disiksa, gara-gara iman disiksa. Saiki ora. Laisa kakitalikum alal mulki kowe saiki disiksa mergo beda pemerintahan, beda kekuasaan. Aku ora kepengin melegitimasi perang sing krana napa kekuasaan. Nah, tapi itu tadi, semua ayat yang tentang orang itu jihad dilebokno termasuk jihad ngadepi kaum buhot. Padahal buhot niku mboten nganti kados tiyang napa kafir. Lah iki mulane pentinge ngaji be ulama ben sampean ngerti. Saelek-eleke wong Islam iku ijek entuk servis ka pangeran angger ngeduwi dosa gedhe sing cilik di sepuro. Lho gedhe wae nak liyane syirik ijek mungkin di sepuro. Inna wa la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Rampun penak. Ijek misale ra di sepuro ning donya ijek ana kemungkinan di sepuro ning akhirat. Lewat syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumpun ijek enak. Mergo dawuh Nabi ning hadis sahih mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Angger ikhlas sok ben mlebu swarga. Dadi mbok ning neraka atusan taun tetep sok ben mlebu swarga. Saiki wong sing lafadzno la ilaha illallah berkali-kali mungkin ribuan kali dihukumi kafir. Saiki mbok angen-angen lu wong kafir dhewe menjadi Islam lafadzno la ilaha illallah sing lafadzno iku atusan kali dihukumi. Lalu kalimat ini gunanya apa? Ndak saya ngaji ini ben sampean yakin, nak sampean meyakini dulur-dulur Islam ra kafir keyakinan sing bener. Nak kowe diteror be ayat-ayat tertentu, ayat-ayat iku nazalat alal kuffar. Paham ya? Nazalat alal kuffar. Lane dawuh Imam Sawi, ayat iki piye wae turun ning gone wong kafir. Soal wong Islam dikritik Allah ya dikritik. Wong pancen salah. Tapi orang nganti dikritik mergo ora napa Jadi kritik wonten kalih ngeten sampeyan tak terangno ben dadi wong ahli usul fikih. Salah iku ana loro. Ana salah iku sing kuliah. Salah kuliah ngene, keluar dari ring. Keluar dari napa? Ring. Iku salah kuliah. Misalnya wong kafir itu kan keluar dari Islam. Itu salah kuliah. Mlebu ringe Kanjeng Nabi wae ora. Ana salah dalam ring. Lah salah dalam ring ku salah sing disenengi pangeran. Oh seneng banget pangeran. Bahkan kesalahan ini sok ben iku dadekno wong-wong soleh mulai cilik ra tau maksiat itu do gedun. Lho nggih. Mergo sok ben iku lho niki sing dawuh ulama. Sok ben salah-salah model ngene iki faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanat. Sayyiae sok ben digenti hasanat. Mulane dari Abdul bin Mas'ud sampai sok ben sing ra tau salah iku getun kok ra tau salah perkarane duplikat sayyi'ae ora dadi napa hasanah faulaika yubaddilu wa sayyi'atihim hasanah. Kula nyontokno teng ngaji niki bolak-balik. Misale ngeten nggih. Nggih contoh gampang ngeten. Kula gak ada ibu misalnya. Karena saya satu kampung, satu kawasan, ya saya yang rumat. Misalnya saya punya kakak hidupnya di Jakarta atau di Sulawesi. Ya tidak ngrumat wong jauh. Nah, tentu yang sering salah ya saya karena dekat. Sale wae gekno kopi ora gekno kopi salah. Wae dikongkon tuku bodrek ndak ada salah. Sehingga sering dimaki-maki, sering disalahkan. Padahal kita sudah khidmah secara benar karena hidup satu kawasan yang pikiran saya tambah dekat paling enggak nak dikongkon gampang. Tapi justru dekat nak salah yo salah. Lah kesalahan begini ini sampean mesti digenti pangeran apik. Perkara ini salah dalam lingkaran kebenaran. Wong nak ora salat ya ora ngarah, ora tumakninah wong ora salat. Mulane kula natakan, Gus salat ra tumakninah usah ta ora? Ya tapi salat, tapi kan gak tumakninah. Ya tapi salat ta ngene. Lho, dekne muring-muring, maksudnya piye, Gus? Lah anak wong ra salat ora iso mbok salahno gak tumakninah, blok goblok. Wong ra salat iso mbok arani ora tumakninah. Kowe wong sing saiki ning terminal ning dalan-dalan gak darusan, kan gak iso mbok nyek. Oh, nang maca Quran gak fasih. Ya sing kadung darusan ning masjid malah sing kena kritik, pulau darusan ora fase, tapi darusan blok goblok. Cuma ora fase. Lah nek sing ora darusan malah ora kena mbok kritik, oh gak fase kowe. Wong ora darusan kok arani fase. Lu mikir ngono kok ora iso, paham ya? Paham ya? Artinya karena saya yang dekat ibu, pasti yang sering disalahkan saya karena dekat.
tentu cara Allah aku luwih bener piye wae ning kawasan nek ana emergensi iso nulung. Lah nek sing adoh ora, tapi ya ora tau salah. Wong adoh. Lah sing adoh iki sing salah nek cara pangeran mergo di luar ring. Lha iku sirine kena apa Kanjeng Nabi disalahno pangeran. Kanjeng Nabi nyambut tamu Quraisy mengabdikan Abdul bin Umi Maktum mergo dekne wong pijet diabekno mbek Nabi disalahno pangeran. Tapi salah sing dalam ring. Nggih salah sing dalam ring. Kaya wong salat nek ora tumakninah ya salah. Ya tapi Allah nyeluke tetep wong sing salat tapi ra tumakninah. Iku nek cara kula diceluk pun Gusti sementing jenengan arani salat. Lah sementing diarani salat. Lah wong ra salat ya ora ngarah duwe salah gak tumakninah blok goblok paham. Senengane kok lha wong sing nalar sithik mulane salah iku ana loro. Ana salah mergo keluar qadairatul amri, mang keluar dari ring itu ana salah di dalamnya. Misalnya kok sampean ngeten iki ngaji kula. Sing ra ngaji ra bakal salah, justru sing ngaji iso salah. Mbok ngantuk, mbok ora ngrungokno, macem-macem. Tetapi kan ngaji. Lah aku mun kiai kaliber, mulane ora tau nyalahno nek sampean ngantuk. Piye wae ning jero perintah. Mbok ngantuk ning jero perintah. Terus kalau berarti cara jenengan wong salat ra tumakninah salah aku ora muni sah, coba isik salat dene tetep salat. Paham sing kula maksud? Lha ngono kok ora. Lah wong Farid ora roh ngono iku tak baleni. Wong Farid ora tau mikir ngono iku. Wong Islam yo wis salat, zakat, kaji. Artine ning lingkungan. Engko nek wis kaji yo ana salahe, misale misoi wong. Terus ra wong ayu ning gone Ka'bah ngeluh mergo bojone elek. Ya semono ae salah. Kabeh wong kaji ngeluh, kenapa padha sering nangis iku mergo ngono iku. Wong Maghribi ayu-ayu, wong Iran yo ayu. Ndekne sadar nek bojone elek yo pas haji niku. Wah lu kathah sing nangis pancen. Lah artine yo salah, ndekne iku wong kaji kok jelalatan nak. Salah. Tapi kaji, paham ya? Paham ya? Lah anak Rukin ra tau kaji, ora tau jelalatan ning Ka'bah. Lho saiki sing jelalatan pinggire Ka'bah wong kaji ta Ruhin? Wong kaji. Ruhin ra tau jelalatan pinggire Ka'bah wong ora tau rono. Lah iku pentingnya sampean ngerti duduk perkara ini. Mulane Kanjeng Nabi sering nyalano sahabat, bahkan Kanjeng Nabi kadang disalahno pangeran kaya masalah abasa wa tawalla. Tapi salahnya salah disalahno mergo Allah seneng. Nek wis nglakoni perintah ya wis apik. Lan kula mbek kiai kadang ra cocok teng mriku niku. Kula nate kiai kan kanca kula nek sing kakak angkatan kula ora wani, nek sing angkatan kula tak omongi. Kowe nek dadi kiai sing apik minimal niru aku. Lah kok saged Gus? Aku dadi kiai jan amatir tenan, susah amatir tenan. Misale kaya kiai kadang ngeten, misale Ruhin tak kongkon, "Cung, aku tukokno sate." Barang toko sing tak sebut misale tutup terus gak entuk saking gobloke misale. Mboten enten iki sing toko niku tutup, nak liyane iki wonten balik goblok. Ngono ku liyane ya kena goblok. Ya berangkat neh si santri goblok mau ya berangkat meneh. Nah iku nak cara Allah kan zat paling apian, tetep iki cah pinter nurut kiai ya kena dikongkon, tetep cah pinter mung setempe kena dikongkon. Tapi berhubung dekne sing keliru digoblokno ya dekne. Lah iku kan yo ora fair wis kangelan ngalor ngidul iki digoblokno. Padahal dekne sing dikongkon wis korban. Lah santri sing pas iku turu, mbok pas ning ndi ora melok digoblokno. Padahal ora memberi kontribusi. Paham sih kalau maksudnya? Mulane kula dadi kiai jarang istighfar. Kula sering den, Gus jenengan kiai wangkot ora tau istighfar. Aku mau istighfar sing kaya kowe. Aku nek istighfar mergo kangen pangeran ora krana ngrasa salah. Salahku mergo dalam perintah. Aku mulangku mungkin salah, sebagian wacananku mungkin salah, tapi kan dalam perintah. Tetep sik diundang pangeran, he wong sing mulang tapi ana salahe. Lah nek wong ora tau mulang ora ngarah ana pengumuman ngono iku ora ngarah. Mulane kula rapati seneng istighfar. Ora krana sombong. Mergo aku ngerti pangeran nyepuro. Kula nek pengen istighfar tapi ora krana salah. Kangen nono ae, pokoke mau nek darane salah, kangen nono ae. Kok sombong temen istighfar ngenteni salah. Ora usah salah aku mbek pangeran yo biasa napa istighfar. Lha apa ngenteni salah? Kaya kawula amatir. Untuk istighfar ae ora usah. Nah karena tadi ada kesalahan dalam perintah. Mungkin saya sebagai ulama pas mulang iki yo ono salah wong jenenge wong. Tapi kesalahan dalam perintah. Lah kadang kiai-kiai itu gak mikir, bos-bos gak mikir. Piye wae sing tak kongkon tuku sate ku rugen. Bareng gak salah tak amuk goblok. Ngono kok ora iso, tak kongkon meneh. Kontribusinya banyak kan kena go bal-balan kon ngalor ngidul kan. Nah, tentu wong santri sing ora rugen kan ra salah mergo turu kan. Tapi cara kula salahe luwih fatal wong kiye diurusan ditinggal turu. Lah iku ora mbok pikir kan iku. Paham ya?
Kowe di desa binaan ning ndi dakwah barang wis laris mulai kepen wayo rondo seneng ya salah. Tapi ngurip-ngurip agama ning desa iku. Lah sing ra tau kecantol rondo ya ora tau dakwah. Paham nggih? Cara apa ya bener sing kecantol sithik-sithik pokoke. Pokoke gak zina, gak. Lah iya mulane cara usul fikih salah ku ana loro. Ana salah sing keluar anda irotil altaf. Memang keluar saka arena perintah. Kayak wau. Misalnya kayak didulur sing rawor ibumu ya ora tau salah, umpamane ora tau bersentuhan. Sing ngawori salah terus, tapi luwe apik mergo iso khidmah. Ya enggak ta, ya jal mbok khidmahi, nek ora keselen kowe. Mesti digo kongkonan kan. Tapi kowe luwe apik salah lah. Mergo kowe mengabdikan diri setempe. Lah kula jenengan iki wis ngoten niku mbek pangeran kita salat, engko ya disalahno pangeran gak tumani. Nah, kita maca Quran disalahno gak bener makhraje wis bener kok disalahno gak ikhlase wis pokoke salahno terus mbek pangeran wis menen mboten apa-apa tenang mawon men jaman tenang mawon tenang mawon pas disalahno pangeran niku sok benak sampean niku gak masalah faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanah mung dawuhe pangeran ra dawuhku mane Abdul bin Mas'ud sok ben niku aku getun kok ora duwe salah. Paham gitu ti? Yo ngono lah kok ada tuh ra iso mikir ngono iku. Lah yo mikir ngono kok ra iso. Misale Ruhin tak pasare Ruhin iki HP ku gawa kowe. Disimpen nganti 2 wulan, 3 wulan disimpen. Suatu saat HP ku ceblok pecah. Yo mesti sing mecahno sing gawa. Mosok sing ra tau dikongkon mecahno HP. Tapi kan wis khidmah suwi. Kok ada tuh kuat tenan. Mikir ngono kok ra iso. Tentu yang menyalai Islam ya kita nggene sing Islam. Sing rodok-rodok ngrusak sithik kiai yo kiai, masa wong liya iso ngrusak dunia. Kiai. Tapi piye wae dekne setempe on time menyiapkan diri khidmah ning aku. Mulane riyen wonten sahabat ngusir wong munafik. Munafik nggawe masjid. Tiap ngimami maca abasa wa tawalla anja'ul am. Tiap ngimami. Sesuai ditakoki Ibu Umar, "Kenapa kowe maca iku?" Jare gue iling-ilingan anak Muhammad tahu salah gak kurang ajar. Padahal zaman Nabi Sugeng ono toleransi. Dadi Abu Lahab iku dia anak jenenge Darroh. Darroh wong wedok. Ponakan cer misanan cer mek Kanjeng Nabi. Mergo Darroh bin Abi Lahab, binti sinten? Abi Lahab. Niku Islam, mara teng Madinah. Barang utang Madinah hijrah niku sahabat wedok-wedok niku jenenge wong wedok senane gosip. Fawwah lan tuhniya angki islamuki. Islammu wis ora ono gunane, bapakmu wis dicap Quran tabat jada Abi Lahab wa tab. Walhasil akhire Darroh matur Kanjeng Nabi dikritik sering dihujat para sahabat. Nabi pidato, "Kenapa saya harus dengar orang menyakiti keluarga saya? Darroh itu misanan saya, keluarga saya. Dan saya memang berdoa nak bapak ora kasih iman yo anak. Muga Nabi untuk Abu Jahal jadi anak jenis Ikrimah nggih Islam, Abi Lahab dia anak putri Islam. Iku wae riyen sahabat-sahabat wedok ku ditoleransi, aja maca tabat yada Abi Lahab mergo makmume niku. Oh, dari riyen yo ono ayat surat toleransi gitu. Jadi perkara ini. Lah misale ki ngimami ruhen sampean ngimami wa atimul hajj wal umrata lillah yang kan waduh ora iso kaji. Jadi paham gini balik teng dawuh Sidina Umar, kowe maca Quran min awali hatta akhiri nggih. Apa semua perintahnya Quran Anda lakukan? Enggak kan? Misalnya saya sebagai ulama enggak bisa bikin SK anti narkoba, SK anti minuman keras sing iso niku DPR mbek bupati. Paham nggih? Ya, tapi bupati mbek DPR ra iso mulang jalalan ngedes kula. Ben blober tapi iya sama, malah dinas kala lama yakudima amaro sak kuna-kunane wong tetep ra iso bakal nglakoni semua perintahe Allah. Anak saiki misalnya tiap sing ra nglakoni perintah Allah dihukumi kafir rak bar to. Ngono bali malih rak terus bar. Mulane wong Khawarij dicap Nabi yakhruju min didi hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramiyah. Mulane niki jelas ya terus nak Kanjeng Nabi ngritik utawa Quran cek Kanjeng Nabi ngritik wong ra megangan Quran maksudnya teng mriki niku maksudnya tiyang kafir. Nah wong Islam mau dikritik tapi dikritik sing dalam dairatil altaf. Dalam nuansa sing dibenerno tapi wis dianggap nglakoni napa
perintah. Di kula waca malih Arabe nggih niku teng sawi qauluhu mahjuron fa'aradu anhu maknane ninggal Quran fa'aradu anhu wa lam yu'minu bih. Maknane orang nyekel Quran yo dekne i'rad lan mboten iman. Fa hadhil ayatu waradat fil kuffar al mu'ridina 'anil Quran alladzina lam yu'minu bih. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Paham jelas nggih? La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiya. Ora kok kanggo wong Islam sing ngerti Quran terus lali iso ora ngapalno, iso lali ora nglakoni macam-macam. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Senajan to wong ngono iki sampeyan disalah-salahno pangeran. Mun jelas gitu dadi kula baleni malih. Kowe cocok ra cocok, ku nak ra cocok ruhin wis muni bocah ra jelas. Utawa bocah ra jelas wis. Wong ra jelas OTB orang enggak berbentuk. Koyok kita ini kehilangan bahasa saja kok pilihannya kata kafir untungnya apa? Misalnya darani ahmak, pidol, tawong ra jelas, tawong nganggur ayo kena. Misalnya gedeng wong ziarah kubur apa hukumi? Oh dasar gak PNS, mulane jam 09.00 ning kuburan. Utawa misalnya dasar gak duwe toko, mulane esuk-esuk wis moro apa? Ora usah to hukumi musyrik tak kafir golek bahasa sing gampang kan. Koyo ndak punya bahasa selain darane kafir resikonya tinggi mangko lali akhiya kafir fakot ba'abi ahaduma wong sing ngomentari kancane kafir kemungkinannya dua kalau dia kafir betul ya kafir kalau ndak dia sendiri ya wong kok artinya komentar gitu kan berjudi dengan nasib kan tapi nak ngukumi ra jelas kan enteng nggih nak ra cocok misalnya ngukumi apa ora jelas misale sampean ra cocok ziarah kubur wong ziarah ora jelas wong nganggur wis ngono tok kan enteng. Terus misalnya sing seneng ziarah ana wong ora ziarah hukum wong ora tau ziarah atine atos kan. Ojo terus ora seneng wali. Ya iso wae nek seneng wali tapi ra waliku, beda idola kan iso. Ya iya kan. Lho nggih kados Wahabi gak seneng Imam Syafi'i tapi seneng ulama Abdul Wahab misalnya. Tiang Wahabi ora seneng Imam Syafi'i tapi seneng Ahmad bin Hanbal. Wong Wahabi idolane sinten Ahmad bin Hanbal. Waktu gale wonten kiai PKB pidato. Tiang kedahanut ulama nggih. Wong sakniki ulama do PKB jenengan PKB. Sing di omah kok wong kotok. Kula nggih anut ulama tapi sing P3. Ya repot. Ya repot tak kene iku repot. Ngatu gale ana kiai darani santrine medhit mergo ora tau salam templek mbek dene. Wong kok medhite ngono ora roh kiai ngene. Maksudnya mergo ora tau ngekeki dene. Sesuai saat ini tersinggung, kalau gue sering kayak kiai itu buatin jenengan. Ya kadang kita ngukumi wong medhit itu kan karena kepentingan kita, kan kebetulan orang kayak iku iso wae wong kulo mau cuma delalah ditikai. Ora kuwe, paham ya? Mana kulo husnudzon mbek wong. Sanggep wong lomo kabeh, cuma ora mesti dikai aku. Ngoten kan enak pun, damai pun. Husnudzon ku ibadah senajan to keliru. Pokoke husnudzon. Paham ya, terus niki penting kalau aturaken dadi ayat ini jelas nazalat fil kufar. Dadi kula baleni malih dawuh Ibnu Umar wong khawarid iku intolaku niki tenggene Bukhari juz sekawan babu kitalil khawarid. Sampeyan delok ning judul niku Ibnu Umar ngendikan intolaku ila ayatin nazalat fil kufar faja'aluha alal mukminin. Didikne golek ayat-ayat sing mestine turune iku kanggo wong kafir, tapi ayat iku aplikasine di kanggo wong. Ya kados niku wae ngritik wong salat ora tumakninah. Wong salat kok koyo semua macam-macam. Piye wae kowe nyebut wong salat ora tumakninah iku salah wong. Tugale wong riya, sedekah riya iku jek apik, salah wong sedekah. Lah anak wong ora tau sedekah gak tau riya. Tapi ya medhit mlebune. Paham ge? Ya ngono kok ora ro, dadi salah iku ana sing salah sing keluar andairatil altaf, nggih. Sing wis keluar saka ring latofae pangeran. Ana sing salah di dalam latofae pangeran. Paham nggih? Terus niki penting kula aturaken. Lah salah kula jenengan alhamdulillah masih fi dairatil altaf. Lah salah sing ngene iki insyaallah faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanah. Orang-orang ini akan diganti semua kesalahannya dengan kebaikan. Lah ora digenti piye lho sampean pikir rugen. Entuk ana sate ning gone iki bareng gak ono. Ya tutup sing niku nak liyane wonten. Goblok ngene ora iso mikir tukono liyane sementing entuk sate berangkat neh. Ping pindho cah lunga. Nggawa kesalahan goblok.
Lho kok ra di sepuro pangeran piye sok bar iki? Goblok ping pindho. Kowe kangelan ping pindho saiki gajaram tak double ping pindho. Kok salahe ping pindho. Lagi ini lah apa seharu kan saya mikir tak karangan saya ya apik tenan. Terus tak goblok-goblok ro jek nurut. Kecuali Rugen terus tekelek. Lah ternyata aku goblok kok dipilih. Berarti sing milih goblok pisan. Wah, anak kono ya marah. Berarti gimana Rugen wis rusak. Iku waktu gale anak nakal bareng disentak bapaknya siapa dulu bapaknya. Wah, anak ngono rusak. Ana murid goblok ra iso jawab pertanyaan, muridnya pinter sampai saya goblok. Berarti metode Pak Guru yang salah. Wah, anak ngono wis rusak kabeh, dunyane wis rusak kabeh. Dadi eling-eling ya, tetep sampean kudu yakin, yakin ngangge pendapat kula eling-eling nggih wong kafir 80 tahun mulai cilik kafir iku menjadi mukmin mergo la ilaha illallah. Bagaimana mungkin orang mukmin yang mulai kecil tetap melafadzkan kalimat itu mbok hukumi kafir? Mohon jelas nggih, hujahe jelas nggih. Mboten kebayang kan wong sitok wis sektine ngono iso ngilangi kafir 80 tahun. Lha nggih la ilaha illallah pisan tok iso ngilangi kekafiran sing berjarak 80 kok sing wong Islam nglafadzno iku tetep dihukumi. Masuk akal lho ora? Masuk akal betul. Iya, ngono kok ora roh turu. Kok aja geman ki dadi khawarit. Wae ora cocok mbek wong, dasar keriting. Pokoke milih bahasa-bahasa sing ringan lah. Dasar sekolah ngono wis. Wis pokoke apa lah, aja muni kafir lah apa ngono. Dasar ahmak, cara Ibnu Umar ahmak. Bintu sing cara kiai kuno jahil murakkab ngono. Maksud jahil kok double-double. Dikongkon ra paham jadi kiai ini jahil murakkab. Tapi nak santriin pinter ndekne sing salah pilah kok malah. Waskur qaumanu wa qaumanuhin fatammarnahum tadbira wa qaumanuhin. Waskur lan ilinga sira Muhammad qaumanuhin ing kaum Nabi Nuh lamma kadzabu. Sumangsane mendustakan sapa kaum Nuhin ar-rusula ing rusul bitakdzibi. Sebab oleh gorohno kaum Nuh ruhan ing Nuh. Itu lilupsihi krana bangete dawane menenge Nabi Nuh fi dalam kaum. Fakanahu mongko kaya kestine Nuh iku rusulun pira-pira rusul. Dadi Nabi Nuh niku latihan ngiyai niku 950 tahun pinten? Mulane kena ngiyai 20 tahun ra ono percaya ku enteng. Nabi Nuh niku dadi nabi 950 tahun niku dadine nabi tok ngiyaine niku 950 tahun. Niku montok umat 80. Aku ngiyai lagi 10 tahun wis entuk 2 bis ziarah mun kathah niku pun. Mun kathah niku. Oh cara selisih menapa kathah. Cara mek badhe menapa kathah pun. Wong syukur mawon. Dadi umure Nabi Nuh iku 1700 tahun, dadine nabi 950 tahun. Nah Nabi Ibrahim jarine umure sekitar 300 tahun, sunate umur 80 tahun. Mulane nabi-nabi riyen umure 8 tahun. Terus kanjeng Nabi Muhammad itu irine waduh nak umure dawa terus ngibadah kaya Nabi Nuh rak ganjarane akeh. Umurku mok 63 tahun. Mulane kanjeng Nabi terus bareng diceritani wonten abid mimbani Israil sujud mbek pangeran 500 tahun. Wae cerita-cerita Nabi riyen nak fala bisafihim alfasanatin illa khamsina ama. Berarti pinten ndak wae 900. Bareng Nabi nganggep ngoten terus Allah nurono niku inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Wes amat umatem iku umure ndeklah, tapi tak kei ibadah sing setingkat kaum-kaum dhisik. Ngene iku dikei Lailatul Qadar sing padha karo pinten 83 tahun nggih. Wonten nate sing ngitung 1000 wulan pinten? 83 tahun 6 bulan apa 4 bulan? 4 nggih. 83 tahun 4 bulan. Lah nek sakniki misale sing rontok-rontok cah sakniki kan kaya ruhin cah sakniki poso umur pinten tahun? Rata-rata sing wong biasa sakniki. 8. 10, gak sing wong awam maksudnya. 8 nggih. 8 tahun. Nak umure swidak berarti poso ping pira nih? Swidak dikurangi 8 52 tahun. 52 tahun ping 83 tahun. Wah, suwake numpun. Lho nggih kan. Lailatul Qadar kan padha karo
83 tahun wis anggap bae. Poso mulai 8 tahun. Nah umure swidak ra 83 tahun ping 50 pinten? Wah iku sing langkai Nabi Nuh. Wis nyelip jare kan wis nyelip. Nah mulane umat Kanjeng Nabi zaman swargane tetep dhuwur. Mergo nak entuk Lailatul Qadar niku. Entuk Lailatul Qadar pokoke anggere poso ya entuk, pokoke anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayangno golek srengenge sing ora panas. Wah, aneh-aneh. Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere mangko Ramadan iman ora ihtisaban tok Lailatul Qadar. Cuma alamate iku ana ngene. Lah alamat ora kudu roh. Kok malah mbok goleki. Dadi angger sego iku ya wis rasane sego, cuma alamate sego apik ku sing ngene. Ya wis angger kowe wis mangan ya wis kok goleki alamat. Goleki menane wong kadang gak lha apa golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lailatul Qadar kok ana alamate, tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk golek alamat, nak tepak ya roh nak ora ya wis ra apa-apa pokoke entuk. Lho ya alamate kan wis kliwat kan ning gone hadis iku. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat to, Bro. Lho iya kan wis kliwat kan? Lah nek misale kowe roh tok tapi ora entuk. Ya ada entuk ora roh kan? Aneh-aneh. Kulo mboten nate lho. Kulo sering takok ndang. Gus nate entuk Lailatul Qadar. Mas, levelku ora takok ngono iku. Amatir ya bener. Lho ngalamate wis kliwat. Lho nggih, seneng hadis alamate wis kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke sobihataha srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Dadi tidak maksudnya Nabi ngeten angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam mau bikol bin Salim ya dianggep untuk Lailatul Qadar. Lane dawuh Sidina Utsman malah gampang meneh. Wong sing salat isya jamaah iku padha karo qiyam sewengi. Ora usah salat tahajud ora usah witir, wong isya jamaah wis padha karo iku. Ora usah terus salat kuwakean biasa mawon. Justru biasa iku yakin ghufrane pangeran. Ada maksa salate wae, nek ra akeh ra ditampa pangeran. Berarti ki pangeran koyo polisi. Kakean aturan, kakean peraturan. Pangeran ora ngono iku. Wong kafir ora tau ndonga njuk iman. Nek wong ngersane untuk hidayah terus ditarik plus untuk hidayah. Padahal ora tau ndonga untuk hidayah. Lah oleh ndonga piye wong cek kafir? Umar yo mau ngegang ning pasar ukat, tapi nasib apik delalah yo. Didongakno Kanjeng. Paham gitu, terus Lailatul Qadar keyakinan ulama angger wong poso terus dekne ora fasik jamaah isya ya pun dianggap untuk Lailatul Qadar. Mangko Ramadan imanan wahtisaban. Nek angel wahtisaban mau orientasine golek ridane Allah. Kok wong kadang itikaf ning masjid iku ning atine gak enak ning omah. Wis bojo ngamuk, kemrungsung. Senak ning masjid ayem. Iku itikaf apa golek ayem kan ya ora jelas. Lah iku Allah pirsa antaraning niat itikaf menghindari wong judes iku Allah pirsa. Mulane lha iku sing angel waktu saban niku. Kadang ngaji hiburan. Tunggale wong donga wong diutangake terus ning makam ning kuburan ngoten niku kan. Ning omah akeh wong nagih semakam. Ah ya mau nak ning kene. Mergo ada kok sing nagih maksudnya. Dadi Allah iku pirsa, lha repote Allah iku pirsa tenan ta ora iku. Mulane dawuhe pangeran dawuhe hadis iku imanan wahtisaban. Ihtisab wae orientasine ridane Allah. Lah nak cara ulama-ulama tasawuf, nak kowe iktikaf kok golek ayam nggih dari bojo, mulih wae. Adepi bojo nyabari ku luwih dhuwur timbang ganjarane iktikaf. Wong diamuk bojo gak tersinggung, gak ngamuk ngempet. Iku Allah ridho pol. Dianggap wong kondang. Dianggap wong kondang. Mergo iso wal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas. Kula nu juwareng, mulane bojo kula nak amuk kula nganti kepengin tak wales, mergo jarang kula wales. Ngerti amuk ya kula tenang. Sesuai nak pas sadar tang. Sirine apa Gus angger jenengan tak amuk ora tau bales. Ganjaran sedekah butuh kelangan duit, haji butuh kelangan duit, sabar ora butuh kelangan duit. Jadi tak anggap pangeran maringi ganjaran aku sing ora butuh modal, bagus lah. Jadi tak anggap itu bagus. Lah iya ganjaran sedekah kan butuh kowe kelangan duit. Ganjaran zakat butuh kelangan duit. Nak sabar kan gak butuh kelangan duit. Mau ngempet tok untuk ganjaran. Jadi tak anggap ini bagus lah artinya. Mesti tanpa kelangan duit tapi untuk apa?
ganjaran. Paham kan tak warai kan yo ada amuk bojo atau dinyek wong kriting macam-macam iku sing seneng. Piye wae kono ganjaran tanpa modal. Paham nggih? Ganjaran tanpa modal. Dari iku disebut wal afina anin. Tapi kita kan kadang nganggo iku. Aku wong lanang diamuk gak trimo. Wah. Lah wong nek wis ikhlas ngono delalah di karisma. Delalah bojone wedi taat. Lah kowe ora tau di karisma gara-gara khadzun nafsi setanem lho, Cek. Terus pikiranmu nak ngono lama Gus nulunjak ora ana wong takwa pangeran gak diwibawa. Man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti wong liyane ku wedi. Lho bojo kula mbek kula nu ngaji nggih sebasa mbek kula. Paling ngamuk kula 10 tahun pisan ora mesti. Wong di takwa mesti dihaibah. Ora ana kamuse wong di takwa pangeran gak di napa. Kula teng omah biasa ra kedunan muka mlaku teng dalan-dalan nggih tenggo kula tedo sungkan. Wong di takwa iku dihaibah. Kok tak pinggir iku kula tak niati awam wis ben wong setara siu ya umat Kanjeng Nabi potensi mlebu swarga ya padha. Misale aku alim ya alim paringane pangeran iku awam ya paringane pangeran. Engko kono iso protes salah Gusti kula jenengan paringi awam Gus Pak alim malah repot kabeh wis tak anggap padha malah repot kabeh. Ndonga niku delalah tetep iba wong tetep sungkan. Do biasa dia ngerasain Gus Pak ngawur lah tetep sungkan ja. Padahal aku cek ngawur, nak ngawur kaya apa batin. Lah aku nak ngawur malah ra nyungkani, mergo gawe-gawe jenenge. Sing alami ngene iki wae sing. Iki paham nggih man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti liyane diparingi wedi. Ngono wong alim-alim tenan mesti di aura, mbok guyono kaya apa di aura karena tingkat takwanya itu. Sampeyan tak ceritani beberapa perilaku wong alim. Niki sing kula gadah sanad. Gua ada kitab Khilyatul Auliya. Kitab Khilya itu induknya Ihya. Ihya-nya Imam Ghazali itu dia sampai bisa ngarang Ihya itu menginduk kitab dikarang tahun 300 ini Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya dikarang oleh Abu Nu'aim Al-Asfihani. Sama kitab napa jenenge Qutil Qulub. Nggih napa Qutil Qulub dikarang Abu Thalib napa Al-Makki. Riyen ulama iku mesti khilaf. Misalnya ana ulama jenis Mustafa iku ana maling ngombe oplosan mati. Cara Mustafa ora gelem nyolati, mergo nak nyolati engko dadi siar. Ana kiai kok nyolati wong mati ngombe napa? Oplosan. Kula ge nate ngalami ngoten. Ana wong mati bunuh diri kabeh wong ngrawani nyolati. Waduh, beda desa pisan. Bingung kabeh. Beda desa. Sing wani nyolati malah wong alim-alim tok bejol akhire malah. Kok wong awame ora wani. Begini ceritanya, kalau dalam hadis Nabi, macam Nabi itu hebat tenan. Macam Nabi ne wong akeh. Ada orang itu punya utang 2 dinar. 2 dinar itu berarti kan kalau 1 dinar itu 4 gram, 4,2 gram. Pokoknya 1 dinar itu 2 gram. Berarti kalau 2 dinar itu 8,4. Ya sekitar anggapnya 8 gram, nak sak gram itu 300.000 ping 8. Berarti pinten? 2.400.000 sih. 2.400.000. Nah, Nabi ku pancen ya seni ya. Mulane kayak kudu hormat bagi kiai alim. Piye wae adat teng Indonesia ku anut nabi awal-awale. Nabi rawuh ini terus. Apa orang ini punya utang? Kata Nabi, kata orang-orang, "Na'am ya Rasulullah alaihi dinar." Dia punya utang 2 dinar. Nabi langsung balik kanan. Enggak mau nyolati. Mbah Nabi ambil utang soalnya ras cocok kok. Mau Nabi ra cocok ke umat utangnya do akeh-akeh, nah Nabi cocok malah repot to nggih. Nabi langsung balik kanan. Tapi Nabi itu unik, ketika mau meninggalkan jenazah tadi itu Nabi sempat ngendikan dan itu mutawatir. Sallu ala sahibikum, cong kowe nyolati wae aku ora usah. Sallu ala sahibikum, kowe nyolati wae tapi aku ora usah. Ya Nabi pulang, kundur. Terus ditututi mbek Qatadah. Qatadah itu seorang sahabat, ya Rasulullah huma alayya. Utang itu tanggungan saya. Jadi mayit itu terbebas karena itu tanggungan saya. Padahal Qatadah ini tidak warisnya orang lain. Pokoknya Qatadah. Nabi balik lagi, mau nyolati karena utangnya sudah mau ditanggung. Makanya kalau adat di Kiai Jawa, itu kalau orang mati dilepas kan mesti sing gak ada utang dan ngebrokno. Tapi nak misalnya berat kan nagih napa ahli waris. Itu bagus karena Nabi tadi mengkonfirmasi kalau ada utang masih ditanggung mayat kan Nabi ora kersa napa nyolati. Tapi elek ning Jawa ku sitok. Nak gak ada utang ibrono gue semuni nggih usah sing ngutangi. Lah iku sing mari kasus kan iku. Semuni nggih banter sing ngutangi to ora. Sing ngutangi meneng ae malah. Sing banter iku sing nang.
Ndak artinya begini. Terus Nabi setelah 2 hari Qatadah dipanggil, ya Qatadah, apa kamu sudah nyaur utangnya orang mayit kemarin? Belum ya Rasulullah. Mandikman kata Nabi, mandikman saya melihat dia masih dibakar api. Qatadah, ya Qatadah, sahur sekarang, kowe sing muni nanggung. Ya Rasulullah, ya sekarang pulang dia. Pulang terus disaur, terus Nabi ngendikan al-ana barida jildu. Sekarang kulite mayit iku wis adem. Lah eleke ning Jawa nek ana mayit diutang ditagih seminggu ora etis, lagi mati seminggu kok mbakas utang. Jare ngenteni setahun, tambah suwe panase. Paham? Kudune nek pancen keluarga iku sayang tenan, pokoke hari kedua, hari pertama wis pokoke langsung diselesaikan. Aja nganggo etika-etikanan gak etis lagi mati mbakas utang, ora oleh. Nah itu Nabi. Sekarang era sahabat, ada sahabat namanya Jabir bin Abdullah. Jabir dia murid paling alim jenis Muhammad bin Munkadir. Ini yang sering dikutip I'anatul Thalibin. Muhammad bin Munkadir itu tabi'in yang paling sering dikutip I'anatul Thalibin. Itu kebalikan dari apa yang dilakukan Nabi, tapi tidak salah. Mulanya orang wong ndak muni-muni sidik-sidik sunah Rasul rak roh ulama timbang kowe. Jabir nak ana wong mati utawa Muhammad bin Munkadir, mbok matine ngombe oplosan ya salat. Mbok matine bunuh diri nggih salat. Nah teng mriki adat yang mati bunuh diri udah nyolati buatan ada teng kawasan ini sholat ya oplosan sholat Mustafa yang muni sholat ya cocok musuh berarti gak khawarit ya sholat lah itu kalau saya apal tekenu saya apal teng gitu ketika Muhammad bin Munkadir ditanya ini orang mati tidak benar dan orang ini seumur-umurnya fasik kenapa engkau sesoleh engkau mensolati dia kalau saya apal tekenu memang kalau apalkan karena saya haru redaksinya ngeten inni astahi minallah ayya alama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqih aku iku isin banget mbek pangeran nak nganti Allah pirsa atiku duwe hukum ngukumi nak rahmate Allah iso wae ora nyampe ne wong iki artine ngeten aku iku nyolati wong fasik ora krana simpati mbek wong fasik gak aku iku isin mbek pangeran nak rahmate Allah iku ora iso jangkau wong iki. Artinya rahmati Allah kan bisa menjangkau siapa saja pada siapa saja. Dan kita iso wae ora roh, iso wae wong sing mati oplosan nyuwun sewu tahu ana cah yatim di rumah. Iso wae wong sing saiki mati oplosan tahu nyumbang masjid. Ya kan kita tidak tahu masa lalunya. Iso wae sing saiki mati nang masjid nak nuruti suudon ya tahu nakal. Tapi kan iso diwalik. Sing saiki mati ngombe oplosan mungkin tahu salam tempel mbek kiai, mungkin tahu ngamal ning masjid ikhlas. Kan sama-sama. Lah daripada gak tahu jari Muhammad bin Munkadir, aku iku isin mbek pangeran. Nak aku ra nyolati muk di keyakinan Allah ora bakal nyepuro. Lho aku ora pangeran kok. Dadi intine betapa wedine ulama mbek pangeran. Dadi dia ndak ada urusannya dengan ini cek fasik. Cek ndak fasik urusannya sama Allah. Inni astahyi minallah. Ayya'lama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqih. Lah itu yang ditiru Kiai Jawa, Kiai sak Indonesia cek wong fasik cek apa kok nyolati nggih. Salat, tapi ora krana melegitimasi kefasikan, tapi supaya orang ngukumi, membatasi, ngatur-ngatur rahmat Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Tapi aja terus ngene iki dadi hukum, kaya goblok nek dadi hukum. Pokoke ana wong fasik lah salati ya goblok kowe. Piye wae Nabi tahu ora gelem salat. Paham ya? Ya Nabi tadi kan aslinya enggak mau nyolati kan? Nah, mulane separunan ae. Mulane dari Jawa Imam Nawawi, apike ngene, nek ana wong mati fasik, misale mati bunuh diri, sing kiai induk ora usah nyolati. Nggo ngapokno nek wong mati elek iku gak disolati wong alim. Tapi wong awam kon nyolati. Tapi masalahe sapa sing ngaku ngalim? Maksudnya Imam Nawawi kon separunan ae. Pokoke sing masyayikhu asri, sing wong top-tope ora usah napa? Narian Bazubair Abe Bahmun ngoten wonten yang terkenal PKI. Niku wis wong-wong kampung kon salat. Aku ora pantes. Itu bagusannya separonan yaitu tadi kalau semuanya nyolati kan nanti enggak jadi cara saiki ora jadi efek jera. Ternyata wong oplosan ya sama saja yang salat banyak gitu. Padahal nyolati mayit cara kula ya ora ana pengaruhe. Artinya ana pengaruhe dongane kan donga ngeper kabeh. Nek donga ngeper kan mature kan lucu to. Ya Allah ingkana musinan nak panjen tiyang apik apike tambahi nak elek jenengan sepur artine kan
Ya nak apik nak ora nabi iki. Mulane kula kadang ndongakno mayit. Ki donga piye to maksudnya niku? Artinya kalau mayit ku elek tenan kan gak mlebu ingkana musinan ora ono ihsane. Mulane kula niku pokoke seneng wau pendapate sinten Muhammad bin Munkadir. Mau aku iku isin mbak pangeran nak nganti darani rahmati Allah terbatas. Lah iki penting, mulane jenengan kudu anut ulama. Ora ana wong takwa pangeran kaya ulama. Mergo ulama sing makili perasaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kan salat teng Abdullah bin Ubay bin Salul nggih purun nggih rawuh. Sampai dicegat Umar, ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat bahwa dia yang komentari kamu begini-begini, dia yang komentari Quran begini-begini. Malah Kanjeng Nabi didalili. Waqat qala ta'ala ngeten istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Jawabe Nabi cek enak, inni khuyyirtu fakhtartu. Lah ya Allah kan ngekeki pilihan, aku yo istighfar ta ora. Lah aku milih jalukno istighfar. Umar dalili Kanjeng Nabi. Abdullah bin Ubay kelakuane ngeten-ngeten ya Rasulullah tahu ngomentari mbok ora usah salati dicegat mbek Umar. Didangi. Ilaika anni ya Umar, kowe nyingkir kok aku ape nyolati Abdullah bin Ubay. Ya tapi dekne munafik ngomentari jenengan ngeten-ngeten. Waqat qala ta'ala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Nabi malah jawab, ya aku kon milih jalukno istighfar ta ora. Lah ya saiki aku milih tak jalukno istighfar. Sik mire aku tak nyolat. Sampai ning kuburan Nabi pas berdiri pas di kuburan. Niku Abdullah bin Ubay nganggo jubahe Nabi. Mergo Abdullah bin Ubay dia anak santri soleh. Jenenge ge Abdullah bin Abdullah wong Arab jenenge kembar kathah. Wis pancen wong Arab jenenge aneh Walid bin Mughirah, Walid bin Mughirah. Mun Nabi nu nggih mok ngoten tok ketika Jubair dijaluk putrane dikekno. Ya Rasulullah, ampun sekedar jubah. Jasate bapak kula nu blonyoi mbek idune jenengan. Mbek Nabi didon. Cuma Nabi ngendikan untuk sahabat, "Fa wawah, jubahku mbek iduku la tuhni minallahi syai'an." Ora iso nyafaati. Iso nyafaati ku imane sinten? Abdullah. Ngimpun. Ternyata apa? Nabi itu sederhana cara berpikir. Mengenai Nabi itu sederhananya udah dekno bener. Mergo agama iki gak ruwet. Zaman Sayyid Abbas teng Madinah mboten gadah jubah. Nu pertama sing ngekeki jubah nu Abdullah bin Ubay sing munafik ni. Nabi ngilingi jasane sinten Abdullah bin Ubay. Anake mondok. Dadi wong fasik nek anake mondok salah Nabi nurut. Lagi Allah nglarang wala tusalli ala hadim minhum mata abada wala takum ala qabri. Ampun. Tapi setelah itu, setelah Nabi wafat, orang yang terkenal munafik semua sahabat nyolati. Kenapa tidak niru Nabi? Lho Nabi untuk informasi akurat, sing ngandani pangeran. Lah kowe ora informasi suudzon. Lah saiki wong sithik-sithik anut sunah Nabi, alasane Nabi mau nyolati munafik. Lho Nabi ku ngukumi wong munafik mesti cespleng, mesti bener. Wong informasine kok Allah. Lah kowe nek ngukumi wong liya munafik untuk informasi kok ndi? Berdasar suudzon dan sebagainya kan? Paham ya? Lha ngono kok ora roh. Lha kowe saiki nek ngukumi wong fasik berdasar suudzon ta informasi langit? Mboten jujur mawon. Berdasar suudzon tak informasi langit. Suudzon kan yang sudah laten. Ya mulane nek ana fasik mati sampean nyolati ae. Cuma aja kabeh. Jadi ya si mau jarine Imam Nawawi sing alim ora usah. Lah akhire wong malah nyolati, sing darane ngalim ya sapa? Wah itu kasus di daerah saya itu sekitar 12 kilo dari saya ana wong mati bunuh diri. Malah sing nyolati wong alim kabeh. Gara-gara yang ndak alim ora ro ilmune durawani nyolati. Berarti wong nemu wong alim kabeh. Wong sesih bejo wong iku sing nyolati wong alim. Ya itu tadi kalau baleni gitu. Terus riyen Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Jadi Nabi itu kalau gak berkenan orang lain tetap disuruh napa? Nyolati. Karena kalau tidak disolati haknya dia sebagai jenazah muslim itu enggak dapat. Semua jenazah muslim berhak mendapat sholat. Tapi kalau semua orang nyolati nanti enggak ada efek jerah piye wae dekne matine mergo ngombe napa? Oplosan. Saiki wis tengah-tengah ya ana sing nyolati. Ana sing tapi jari Imam Nawawi sebaiknya yang tokoh-tokoh ulama itu ndak usah. Kaya Nabi enggak ikut napa? Nyolati mau nyuruh napa? Nyuruh napa? Sahabat. Pun gitu terus jelas masalah-masalah ben sampean ngerti. Wa qaumanu khillamma kadzdzubur rusula. Auli anna takdzibahu to krana sak temene gorono Nabi Nuh takdzibun berarti gorono libakir rusul maring sekerene pira-pira rusul. Listiraqihim krana sekutune para rasul fil maji ing dalam teko bitauhid lan tauhid.
akhraqnahum nenggelamno ingsun hum ing kaum Nuhin jawabul lamma kaum Nabi Nuh tak tenggelamno wa ja'alnahum lan gawe ingsun hum ing kaum Nabi Nuh linasi maring manusa ba'da sause kaum Nabi Nuh lan kabeh utawa sause kabeh ayatan ing ayat ibrotan ing dadi napa ibroh dadi napa percontohan wa a'tatna lan nyiapno ingsun fil akhiratil akhirati dzalimin akti pira-pira ten al kafirin adaban ing siksa aliman kang lar pun nggih al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ya na'budu wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.